Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu Mas. Sugeng pepanggihan wonten dalem enggal kerten mriki dalemipun Pak Haji Anom Suroto sekalian Ibu. Nggih, alhamdulillah. Pripun keblasok-blasok napa mboten jenengan? Mboten gampil wong kula nggih kulino sapa mriki. Ten pundi? Teng Sunan. Oh, tel Sunan niku. Mboten. Sunan Semarang mrika. Sunan Semarang iki Sunan Kuning iki. Lah yo karepku wong omahe Semarang kok sapa kono ra entuk. Sunan Kuning iki nek apa yen wis ngono ki ya kudu tumindak Allah lek ya ora. Oh, ngono. Lah sing ngarani ya sapa? Lah ya ora ngarani nadamu miring ra penak. Bengi iki aja nggodho aku lho. Piye? Akeh anak buah sing kon dines aku tok iki. Lah iya. Abdi sepirang-pirang sing dines nggur Mas Bagio dhewe. Aku ki lho. Monggo wis dinceng karo kanca-kanca krawitan kumu. Apa? Pokoke engko Gareng iso uni-unine engko arep dimentahi. Jajal kon ngetok rene yang kepengin wirang. Sinten niku? Lah yen perkara disin-isin wis kula isin Mas, ora isin apa wani puran putih ning ngarepe wong akeh ngene iki. Lah iya. Ora majalah. Wong jenenge nderekke wong loyal kok Mas. Aku ki sapa-sapa tak loyali. Ngaten. Ya Pak Anom, ya Mas Purbo, Nggih. ya Dalang Metik. Nek nggih kaya iki rung tepung mari dadi ora nyaut. Sing pundi? Dalang Metik ora ngerti. Jenenge kaya Pak Anom Suroto ngoten niku nggih, Mas Ya Gareng wis nggih. terusno. Ayo kowe iki jare arek ngendi kok terusno, mos aku kon ngedek. Ya wis, kowe ngomong sik. Ora, kowe terusno. Aku mula kowe iki kerep ngejak aku gen nyambung. Lah wis derek Pak Anom terusno kok. Loh, lah ya wong iki ya kudu nganggo refreshing. Oh iya. Wong bojoe entuk pirang-pirang kok dalang ora entuk pirang-pirang. Ya sing mampu. Mampu apa? Sembodo adil kuwi dalam agama iki kudu adil. Tak omongi. Piye? Dalang yen kepengin kondang iki kudu bujul kok siji. Oh iya. Oh iya. Lho contone ya akeh ana. Sing domahi. Pak Anom kuwi garwane ya nggur siji iki. Lah iya ning lak ya tau ndek garwa tegese bujul kok siji garwane. Ning apa kuwi jenenge lerene mergo apik-apik kabeh. Ngono. Nah, kaya Pak De mantep ki ya bujul. Ning lerene lak ya apik-apik. Angger lerene apik-apik ya bakal entuk kamulyan. Dalangi laris ning angger titenono dalang angger pegatan karo bojone kisruh. Pet mati sandang pangane tamu. Wis titenono, ora percaya takono Pak De mantep. Ning ya aku syukur alhamdulillah Reng Gareng. Syukur napa? Syukur alhamdulillah 33 tahun nggonku bebojoan nyatane bojoku ya siji kuwi wae. Ayo ora kreatif kok. Malah. Pemeneh saiki aku ora pengin-pengino. Umpama pengin wis ora sembodo. Oh ya syukur. Ya mung siji sing ora iso dindakke iki siji. Apa? Pak De mantep. Nggo napa iki Pak De mantep? Hobi kok Mas. Hobi. Wong kono ki pisah ya apik-apik kok ya. Lah ya aku lak ora omong rembug pisahe to. Oh. Nggon klethik-klethik iki hobi. Ning saiki tertib. Ya urung tau loro tau. Iki ana sing arep bibit iki. Apa sapa? Sajake wis arep napak tilas. Sapa kuwi? Mas Purbo ki. Wis. Ora, nek Mas Purbo saya mrene iki saya harmonis. Sing ngomong sapa PNS wis ora ono PP 10 kok. Oh saiki wis ora ono ya. Ora ono aja ya syukur yen kowe tertib Mas. Kowe omong ngono ki mergo ditunggoni bojomu kuwi ta? Ora. Mula yen mayang ki aja sok ngejak bojo kaya aku ki mau jane arep karo bojoku. Gandeng aku kon dinas kene bojoku tak kon ning omah. Ora urung go arep wirang kowe kok. Mesti arep mbok wirang-wirangke kok wong jenenge nderek Mang Ayu Bagio lho Mas. Daleme Pak Anom Jan. Nggih. Kono wis gedhe kene yo gedhe. Sing mriko ditinggalke sakniki lenggah ten mriki. Iki lak sesuai karo jenenge. Ning dinggon aku lak selalu ngonceki. Iki lak jalan buku, Mas. Iya piye. D kuwi dalemipun Pak Anom enggal. Nggih. Dalu niki
slup-slupan lan ngeslupi. Kok slup-slupan lan ngeslupi piye? Slupan kuwi nyang omah mergo regole loro, slup-slupan. Oh. Lah ngeslupi kuwi engko. Engko regole pira kuwi? Siji. Mergo kamare ya lawange gur siji, mosok kamar lawange loro, ngeslupi. Terus uga ki mengeti wetonane panjenengane Ki Anom Surata Rebu Legi. Rebu Legi ki iso diarani rebu ki, rebune ki kerepo sinau ben ora bodho. Legine ki legakno wektumu, gigio anggonmu sinau. Bakale ketemu. Rebu Legi. Ika kanthi hiburan wayang kulit dalange tukang lampu. Kok tukang lampu ki lho? Suryanto Suryo ki cahaya ki lampu to ki nata. Tukang nata lampu lak tukang lampu to. Ya. Mung bener kok nesu. Ora, aku ora nesu. Kowe angger kerja bakti nesu no. Ora. Nah, sing terakhir uga dimriyahke kakange Bayu. Sopo kuwi? Aku. Wah. Oh iso kok ngono kok kakange Mas Bayu ki lho. Lah aku ki anake Pak Anom sing disebrate ya aku iki. Jenenge iki tenan lho, iki kanugrahan lho yen diwenangke ngadeg ning kene iki Mas. Jenenge piyayi iki nek ketrima kuwi asa dalem kaya ngene ya pira wene ya. Mula aku ki etok-etoke no ya otak-atik. Piye otak-atik gawe sair tak paske. Garing gaul ngene iki gawanane. Bibi Mas, kowe dalang laris Nokia. Kowe ndak ora HP-mu ndak ora Wito kuwi. Sorry. Wah, ora ketok. Iki tak tembangke nganggo gendinge almarhum Kinarto Sabdo. Oke, napa? Andi-andi lumut kae. Oh iya. Priyayinene pancen bagus dandan sarwa patut sarta besus wiwit muda mila gugulang seni Ki Anom Surata nami. Tak cukup pisan wae. Rina wangi amakarya nembang kidung kondang dadi dalang nyoto laris nggone mayang etobil kang kuwasa arsa peparing nugraha buwi wimi nangka garwa. Elak. Kowe kepengin tak gawe lagu apa piye? Wes aku iki jane seneng lagumu, kreatifmu seneng. Cawisi gamelan apik-apik karo Mas Bayu gamelan anyar lho. Kok nggawa laras dhewe aku gumun aku. Ayo wis ben wong sing dalang ya dudu sing duwe kowe kok. Aku ya gumun lho, iki nek dito bocah iki. Tok pundi, Pak? Ora tanggung jawab, Mas ning kene lho, Le. Wah, jan wis sekali tempo mbok kowe iki dadi dagelan lah apa to? Oh ya titenono kowe. Niki piye aku nek kok gawekno. Ayo engko sik nggawe lagu ki yo nganggo sajen ingkunge we loro kok. Oh goro tok. Ngene iki yen wis ngejak aku ping 10 tak gaweke lagu. Ya. Angel lho Mas ngene iki. Aku nggawe lagu ki ora cek-cek kaya dikin barang ngono kuwi. Tenan pokoke aku ki asli, aku kepethuk bojone Dikin kaget. Kagete? Bojone sing anyar ki. Oh, Mbak Nyimut. Kepethuk iki kaget tenan. Blundus saiki bojone. Kok blundus piye? Gelang kalunge didol kabeh. Dienggo apa? Wis ora ngerti wong aku ya tamu. Lah mula aku tak kandhani to, Nduk, kowe iki dadi bojone Dikin ngati-ati. Wong kuwi ganas bocah kuwi. Entek-entekan
Edan kae sawangen kae lho kalunge ora nganggo. Wah, nek aku ya kudu diunggahi, diurus iki. Oh, tenan, wong kuwi alap-alap kok diken kuwi. Penyakit apa jebule? Lulu. Diken kuwi lak ketok apike ning ngarepe bojone. Oh. Ayen ado no, lha iki lho cahe. Nek ngono klebu Mbak Nyimut iki klebu golongane wong sing apes kuwi. Wis to, kowe kuwi korbane pira? Aja meneh kok pesinden Pangdam dadi korbane iki. Kowe ngomong apa kowe? Ora mau apa. Ngomong apa kene mau? Ora. Dadi aku ki karo bojoku sak aku ngeret bojoku ngono. Lah kowe ngeret apa ora? Bukti ini anu, Lene. Berikan kesaksian Pak kamu. Tunjukkan kalau kamu setia dengan suamimu. Allah. Diamput. Tin, Piye? kowe bareng aku kacamata iki kaya film kartun Beruangi Sasa kan. Beruangi Masa kan lho. Beruangi Masa jan kaya kowe. Jawaban, Nduk. Dikira aku ki ngereti kowe. Nggih, sugeng dalu rumiyin. Piye Mas, eneng masalah apa iki Mas? Nggih, kalungmu ra ono. Sawangen to. Iya. Pesindene Mas Suryanto kae. Kalungan kabeh. Iki bludus. Jawaban, jangan pernah kamu menipu. Jawaban dengan sejujur-jujurnya. Jujur nggih. Jujur. Estunipun Bapak Ibu kalung kula gelang kula digadekke niki. Yo wis jujur kuwi, jujur. Ning lek tak nggih kos-kosan. Lah niki kowe gawe apa? Niki niku mempro jare tapeh kula niku ya arep digadekke kok. Kula ya megah no harga diri kula no. Nek gelem saisine aku ya ngono. Kok sik kan buka apa? Kos-kosan. Aja itu. Lho lah no Kok cito? usaha lho. Mas. Aja buka kos-kosan. Lho lah ngopo? Kaya ora tau ngerti kelakuane Dikin wae. Lho kelakuane piye lho Mas? Kenapa kelakuanku kenapa? Kos-kosan ki nggo wong lanang apa wedok? Ya lanang wedok terserah, sing penting kos nggon aku. Kowe ya lila. Ora ding Mas, asline kos-kosanku jare nggo wedok, nggo cewek tok. Cewek tok. Kowe ya lila. Lah ning lha piye wong ya kekuatane ora sepiru wae ya. Ya. Loh. Ya yen ngono ya wis engko. Yen kowe iki tibake wis pucuk pring to. Kok pucuk pring piye lho Maksudnya? Mas? Mengkelung. Ora Mas, gojek ora. Cak Dikin wis sehat. Wis lemu. Piye? Kowe kok dengaran ngetok. Kok- Jare kowe iki dagelan paling kondang sak donya. Kok bengi iki kosong. Ya ora wong jenenge ome dhewe iki sing duwe gawe iki om. Wong Cak Dikin kuwi kene ora wayangane lunggare kerep dolan rene kok. Om sapa om? Om Anom Jenengan saiki wis kepernah om. Kok ketemu? Ome sapa? Sing Om. duwe ome tenang wae karo pamer anak. Jenengan niku sapa? Lha wong kowe iku Jenengan niku mambu-mambu kowe kemlintimu om. Oh, Aturne asline iki ngendi to kok melu om? oh, Ya, kowe iki gitu. sekali batang ya batang. Lek ngaku. Cek dulur karo bojoku. Oh, lha iki sing umik iki sing mbok wedok. Bojomu kowe ya ora, kowe ya tetep kere kok. Ini Reng, terus terang ae. Lek kowe iki kepengin omah-omah ning kene, ning Semarang ya nggone sesak ning kono. Tak golek ning nggon ning kene. Nang Ning ndi? Solo, daerah Wis Solo. ora usah mbayar, keporo aku sing duwiti tanahe. Kok Din. sampean lomo banget Wis ora masalah aku. mergo sedulur ya. Wis muga sedulur. Ngendi? Bonoloyo Boleh Enak. kuburan nih Mas. Kidule Mas Purbo. ayem lho. Ngendi? Bonoloyo. Diamput. Lho, Aku ki sing seneng urip, Ken. Aku ki wong ora kakean dosa. kok iso? Lho kok iso ning Bonoloyo ki lho. Bonoloyo sing sak ukuran aku ora ana. Ukurane ya gur kowe tok iki. Mergo wis kebak. Kok sik jenengan kok ngendika nek aku ora kakean dosa. Lah nek kok menapa Sadikin iki kebak dosa ngono apa piye? Secara tidak langsung jenengan ngendikake ngono karo Sadikin. Bilanono. Lah kowe iki apa kumpul di Aku ya ora trima sebagai bojone kok jenengan ngendika nek Sadikin kebak dosa. Dosane Sadikin iki nggon ngendi coba? Lah kowe iki Lah kowe iki ketok. Pripun to? Cedak wong ki angger jarak sak meter panas sih wong iki kakean dosa. Golongane setan ngono apa piye? Loh, iki ora mung setan, himina saitoni rojin. Sak jin-jin barang. Jenengan ya trima.
Ya, wis Ngene lho. Diakoni wae nek kenyataane ngono nggih diakoni wae. Ora, insyaallah wis ora. Ora piye? Ora piye? Wis ora wis masa lalu dadi kene. Ngopo ki kok seneng lek kancane padu seneng. Keluarga baru itu harmonis ora dikokon padu ngene iki. Lho lah ya kan padu jare lawuh. Oh, dadi Padu kok lawuh. Lawuhe wong omah-omah ki ana padune. Tanpa kita padu tidak akan harmonis. Oh, ngoten. Mulane Cak Dike nek padu niku rak lawuh. Mulane Cak Dike niku gawane nyolongi lawuh lho. Nyolongi tahune wong pirang-pirang niku lho. Iya ta. Pripun? Lah jarene anu padu kuwi lawuh. Mulane Cak Dike gawane nyolongi lawuh. Tahune sapa? Lah kenapa kowe ngurus? Kowe kok ngurus? Aku serik. Aku serik Mas Mantep mbok omongni wong semene kae serik aku. Ngopo? Lah ya Mbak Mas Mantep kok mbok ngono apa mau jarimu kok sepeda motor apa kon mau? Matic. Apa tegese kok Mas Mantep kok sepeda motor matic? Moh, aku udah dibalang pipa. Aku nek Semarang itu Matic iki tanpa gigi. Dan aku kuwi jane wis menep lho, iki mau wis menep, iki mau sore iki wis kobong lho iki. Piye? Lah kok mbok baleni meneh? Lah iya. Iki mau Mas Suryanto wis takon wis kobong. Aku ora gatekke mau kok ya. Mas Mantep ben komentar. Pripun Mas? Sampean dikenekke Mas. Lah, engko Mas. Goleke mungsuh bocah iki. Komentar apa? Alah dirongkas setruk engko. Dek, ampun nyepatani to, Dek. Kowe seneng to aku disepatani karo Pak Mantep. Lho ya ora kancaku kok. Aja muni setruk lho. Lah ngopo? Bahaya lho kowe iki. Kok iso bahaya? Lho, lah wong-wong yen setruk Iso iki mlaku. mati separo lho. Lah iya mati separuh. Yen mati separo ning ngene ora apa-apa, yen ngene. Kene tok sing mati. Ora tilah-tili kene. Isine lak mung kaya ditodong polisi, jangan bergerak. Jangan bergerak. Kowe ngomong ngono kok menteleng ning aku. Lah kowe sing marahi Pak Mantep nyepatani aku kowe kok. Lah ya mulakno aja dikandak-kandake metik. Oh, lho kowe sing ngomong meneh kok. Wah, bojone gundul nganggo anting-anting barang. Sesuk kene kei dadi kok kebo lho. Wis tuwek kowe polah-polah wong ngono. Sampeyan ki usia-usia iki trendy kok iki kan. Trendy. Lah nggih iki penampilane perlu diudi ngene iki ra is kaya Gali ta? Gali. Awek lho, bojo ngono iki. Kowe arepe ngopo wae, saya tidak akan mengulangi kejadian-kejadian yang lampau. Wah. Mbok kowe ngomong apa wae aku tetap sayang pada kamu. Alah tenan. Oh. Tak tunggu sak matine. Lah nek sayang kok perhiasanku, kalungku, gelang mbok gadekke. Piye? Kari kowe goleki karo bojomu muni piye? Kok kalung gelang digadek? Lah ya kowe omong karo bojomu tetep apa? Aku sayang Sampai mati. gek rikala karo Wiwit aku krungu ping 10. Kuwi lagi pisan karo Wiwit ping 10 muni ngono kuwi. Apa ngono kuwi, Mas? Wis ngono kuwi. Alah Mas tulung ngono aku, Mas. Lah mbok wis ayo. Kok aku nggo korban piye lho, Mas? Karo bojone wong najis mukhaladah. Apa kuwi? Bojone wong Ala pira wene najis kowe ngangger tayamum lak ya Aku agak sedih ya Ben. Dongolan puji panjenengan Cak. Cak Din, dongake. Taribul hajat. Nggih, Om kula nderek bingah dene sampun kagungan griya ageng kados ngeten kula contoh. Kapan? Lah wong kowe angger kawin cerai kok dicontohi kapan? Ya maksudnya iki ya duwe niat iki penting lho Reng. Niat itu penting. Niat tanpa dilakoni ya percuma. Niat ya niat harus dilakoni. Lah iya, aku wis tak Kaya Pak De Mantep ki lho, niat ya dilakoni. Di bojo meneh, tuku omah neh, didol. Heeh. Ditinggal ki ora didol, tinggal ora diurusi. Aku dibalang mangkok. Nggih. Iki kanggo Om, aku tak nembang siji sik ya, Mas. Boleh, monggo. Sing apik ah. Iki lagu sing anyar judule
Candi Sewu. Weh. Kowe bawa dhisik terus lagune duet wong loro. Wis didol. Pelok 6, Mas. Pelok 6. Lagumu Candi Sewu. Jadi rikala aku dhisik arep rabi karo nyimut, Weh. aku janjane dhisik arep gur tunangan. Tapi atas saran dari Om Anom, ngopo kowe iki wis tuwa dadak tunangan barang. Bener. Langsung nikah saja, tak ijab kabul aku sing nyekseni. Lho lah garwamu sing dhisik nyang ndi to, Mas? Ayo nembang. Aja kisruh. Pura dagel ki ya dagel, jenenge kata-kata itu adalah doa kok. Lah iya wis muga-muga kono ya uripe apik. Ah iya. Ayo sayang. Dengan nek nyebut mantane iso seneng ngono ta atine. Langsung Seneng ora. Ketok ya Mas, sayane ngono ki berbunga-bunga. Bikin kan mbok kono ketok mesti tetep nyebut mantane. Incimen kowe yen nganti nyebut mantanmu titenono. Terus dipiyake Mas? Tak cor. Tak cara apa nek sing dicor? Gonmu. Oh ngono. Kowe sebut. Piye to? Dicor. Ra iso apa. Ya. Pelok 6. 6. Tak tunggu seliramu rawuh Elik ya. Penyanyi tanpa perhiasan Elik. Kari Suarane halus. halus ning tanpa perhiasan kari weton klewer. Sepene wae. mboten apa-apa. Tok nih. Iya. Mboten sombong kok nggih. Walaupun anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Anjing piye? Ya najan wong nyaru apa wae, sing penting kita berdua. Tak Ya kira kowe Mas mesti Garing. berlalu wong nyoto sing tak omongke kok. Terus Jambe bingung gawe tangis. nggih sugeng ngerahapi daharan menika rawuh Sapa? Bapak Haji Santoso Dolah, Nggih. Bos Badik Danar Hadi, Nggih, wilujeng Mas dalu. Mantep, Pak Roso bis Rosalia Indah, Wilujeng dalu. Pak Wawali, Pak Pur Wilujeng Dalu, Wilujeng dalu. pengusaha kita Mas Gareng, Mas Farid, keluarga besar Pak Wagot. Bican kula nunut Pak teng hotelipun. Apa? Hotele Pak Gareng. Oh iya, Osama bin Laden ya teko. Sapa? Iku Pak Asnawi, Pepudenku Gusti Benowo ya rawuh. Gusti Benowo Wilujeng Pak Iya. De mantep jane iki mau ya ana acara rapat nang Tawangmangu. Ah, diselake wong. Selake. Iki Pak Nom ya rawuh. Niki anu sing pamit Pak De. Pak Anom ya rawuh daleme kene. Lah ya ora rawuh lah ya saru sing diomah kok ora rawuh kowe. Pak De Sayaka sing pamit niki. Oke. Pun kelajeng nampi bintang tamoni Pak Triharni ngasta teng Klaten. Nggih, sugeng makarya. Kali Dik Joko Narno nggih pamit niki. Napa? Ngasta wonten Keluarga besar Cocomeo Wilujeng Dalu, keluarga besar Wagon Wilujeng Dalu. Malam ini tadi juga kerawuhan Pangdam Pat Diponegoro. Oh nggih. Nggih, Jenderal Bayu ugi rawuh dan Rem Surakarta. Nggih, Pak Bakti. Bacet ke, Bu? Tangis kang kebak ndedonga Bangga ngene iki duwe bojo ayu nyuwara apik. Wah, kok bojo mau. Yen aku percaya Mas, yen perkara cah wedok kalah karo Dikin. Kalah. Dikin yen golek cah wedok bojo kuwi mesti ayu, pinter nembang. Siji meneh kriteriane ana 3. apa? Bojone Dikin ki kudu ayu, pinter nembang, iso diapusi. Oh.
Terus. Seliramu kang ngedak pilih. Ya Mas Gareng, ya Mas Karim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora to, kanca masa. Tembung ki doa lho. Kowe yen ngomong mbok ngati-ati. Lah terus Kowe seneng to yen aku mati. ya ora jenenge kanca. Lah aja muni ngono. Lah ya jarene arep anakmu arep Jen kuat ngilmuku, tuwa ngilmuku balik nyang kowe lho. Aku saking ora gelem balik. Kula kata-kata doaku ora wis matur to Mas Nah, Gareng. iki. Biyen kuwi jaman karo Mbak Wiwit nek dagel ki senengane ya ngono kuwi. Dadi bahane nang anu ki le pegatan le padu. Lah akhire Nah, ora urung lak ya apa ora pekewuh dipirsani karo Pak Camat kuwi. di Pak Camat di Iki sing lagi rawuh ki. Pak Dal to Pak Camat. Oh, Pak. Terus Tak pilih dunya akhirat ya Allah ya Rabbi amin. niki ku karangane jenengan Cak Dikin. Mboten menika Ibu Bupatmi. Oh Bu Padmi. Langgamipun mengke dawah wonten lagu kula ingkang enggal menika Candi Sewu. Candi Sewu. Langgame co tak indit sarta tak gendong ayo kene sliramu sono bopong bocah ayu denok deblong ayo rabi sliramu sono boyong Aja mong nuruti nafsu ayo bento aja kerasa-kerasa ana tembung kang prayogi ketone kuwi tetep tresnaku sliramu yen aku wis ora perkoso kancane tekan pupute Lagu menika kunjuk dumateng ibu kita Darsini. Oh Mbak Darsini nggih. Kalih menika nggih wonten request lagu saking Bogor Mas Gunardi Dalang. Oh nggih. Katur Mas Antok ngerten mriki Lumantara Nggih. Radio penyanipun monitor. Nggih, wah niki sedulur lanang Ki bawa lumaksana magita-gita tandya nggih rawuh. Pundi-pundi. Sragen Mas Bowo Agar kaya Bawa Sragen. Nggih kaya topeng waja niku nggih bawa. Oh, nggih. Niki mungkin nek dimetokke teng Sragenan nonton pripun, Pak? cocok Cocok sak tiba-tibane. Didik mapan Dik. Dik mapano turu Dik. susu yo diseragenke Cerita,
Pandawasa tetep tresna terus ing jiwa raga tak gendong ayo kene sliramu son papang bocah ayu denok deplong ayo rapi sliramu son boyong tetap tresnaku sliramu yen aku wis ra perkoso tak kancani tekan puput yasna kok keri lho sampean ki ora dijak nyusul kae lho mesen disewu jare cerita ana rara Insun Bandung Pandawasa tetep tresna terus ing jiwa raga Iku lagu napa niku Cak Dikin? lagu Candi Sewu. Oh Candi Sewu. Sewu niki pun direkam. Pun direkam Dikin kali dibajak Dikin sisan. Oh. Wonten rencangipun Cak Gareng. Kula ngejak bocah kula dhewe. Nggih. Nduk, kami ya. Ketok. Ceritane dagelan loro nggawa bojo dhewe-dhewe iku kok piye iki? Nggih iki sing diarani kontes. Wah, kontes apa iki? Kontes titian dalem. Wah. Lah iya. Niki nggih elek-elek niki. Garwane jenengan? Sing ngomong sinten? Lah apane? Nggih wong pasangan kula. Oh, pasangan. Pasangan kula niki mboten kalah kali niki. Mungkin ini kecewa sithik. Napane? Sasi sing ngisor rada kena dadi. Kowe ngerti sing tak ngendikane Osama bin Laden Pak Asnawi iki sing nganggo ya. Iku mau bisik-bisik karo aku kan. Belakange Den Rasa. Cak Dikin Mbak Ika estu munggah. Nggih. Nggih kula mboten wangsul riyen. Arep ana penggemare to? Penggemare. Nggih, Pak Asnawi iki arepe dadi juragan bis. Bis Rosalia cabang Kebumen jarene Pak. Aduh. Berarti tanggane Nyong. Apa iki? Lah jare cabang Kebumen. Berarti cedhek nggone Nyong. Kowe nggonamu Kebumen. Kebumen iki Inyong iki mae Kebumen. Kok Nyong iki dudu iki Eka.
Lah ya Eka, iki wae Kebumen kowe piye? Piye karo Eka lak pas to? Heeh. Ambak kaya ngene, bojone kaya ngene. Sing penting jamune. Oh. Tak kei resep kowe. Apa? Pohong. Lah, apa ta? Heeh. Dibakar. Iya. Dibakar nganti gosong kae terus diirisi cilik-cilik. Heeh. Dipangan celupke madu. Ini kesehatan apa? Wah, ora kesehatan tok pokoke. Kenane lho. Oh, wis ki sederhana. Waduh. Ora percaya? Ora. Takok Pak Anom. Kuwi tenan kuwi. Kuwi resep resepe kok Mbah Yadi kuwi. Jare wingi jamune kuwi ora kuwi. Apa meneh? Genah wingi jamune sore ngat kae kok. Sore ngat. Esuk diombe yen sore jengat. Wah, aku meh ngombe sore ngat ning ora sida none sore tes. Apa? Sore diombe bengi tes. Wah, lek awake dhewe tetep pakai rumus lama ya, Bun ya. Apa? Apa nah? Aku resep yang paling baru. apa? Jalger. Jalger. Jalger ki apa? Jelantah goreng. Wong sik to golek. Kadoan. Jalger kok jelantah goreng. Lah renge iki nggon ngendi? Lek reng kun mau. Salah. Apa? Jamune tadi kan diganti mawon. Apa? Anu ki lho godhong buceng tumes nih lho. Godhong Buceng tumes. apa kuwi? Kowe kok ke desa men to kowe? Buceng Lho, kluwes. kuwi kesaktiane mandi lho. Apa ki buceng? Lho, sadiken mari ki ndek iso tak ombeni godhong buceng tumes kuwi. Kuwi apa? Buceng. Buceng tumes Pak Dalang. Nggih, pripun niku? Mlebu kenceng metune. Ngono ya kena ora apa. Apa ora bumes tumes nek kowe? Oh, ora ngerti. Ah, nesu, ora kena nesu. Ah, ora usah sombong le. Kuas pe yo. Apa? Napa? Bikin ki mbok pulau kok ngopo ya tetep kuas. Kuas piye? Kuas piye to? Sampean ki menghina tenan. Mas Gareng. Senajan Cak Dikin karo Mbak Nyimut ki bendina jamu nek kula karo jenengan ora tau jamu ya. Nyatane nek mlaku ya romantis terus. Lah ya ngene lho, ndadak jamu-jamuan wong ngene kae ya romantis. Oh, sesuk tak bacok dhewe kowe. Malah kaya sekretaris nuntut kirek. Kaya kirek kowe. Wah, jangan lihat iki Eka kaya ngene ning lho, kasar jabone alus jerone. Kok ngerti kowe? Lho, kira-kira. Kira-kira diomongke. Ya wong aku ya ora tau weruh wong maksude iki kelakuane. Kasar ki kasar tabiat jabone ning alus bebudene. Yo. Ya. Iki. Lah iya. Beda karo kowe. Apa? Kowe ketoke raimu kasar ketoke. Heeh. Ning atimu, oh, letek. Heeh. Arep selak wong yo kaya ngene kok kampe wis kedo ngerti ka. Aja kalah karo bojone Dikin. Ya aturke kagunane Mbak Eka. Ya. Kene ka? Ya njur ngapura kok Cak Dikin iki. Lah piye, Mas? Suarane nganti glerek-glerek kaya. Ya ora apa-apa. Yo lagi iki lho, dalang sura-sura kok suarane entek iki mayang terus to kowe. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah Mas nggih. Gaweane dhewe ya rada akeh dilalah wingi ya rekake ya nyerepi gaweane adiku lanang di Joko Narno barang. Oh, Wah, ditekani dalang kondang. sapa? Sopati Kartopel. Oh, saka Pati. Wis urip to kowe? Wah, aku anggere metu tayub joget elok. Iya. Wah, ora lali nggo jaket mesti. Karo nggo anu ya. Nggo wadah. Nggih, ada apa? Wadah. Ya wis wadah. Ngaturke napa Mbak Eka? Ki nembang apa, Dok? Pangkur. Ya. Ki mesti titipan ki Pagur ki. Titipan kok sapa? Jalukan. Oh iya. Apa ki? Sik to, Pak. HP-mu kok kaya nada jantung ngono lho kowe. Nada dering kok kaya jantung parah. Tit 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 tit. Tik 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 tik. HP-ne simen wae. Nada dering kok medeni wong. Mingkar mingkur rengu
halus to. Apik. Halus. Nadyan kene kasar, omongane kasar ning nembange halus, jogetane halus. Heeh. Ora kene halus joget. Rupane iki halus. Mut nesu. Lah kok nesu sampean ngapa? Aja mbok elek-elek ya Mas. Kowe kudune iki menyanjung ngono lho. Lah aku lak omong kene halus. Sebagai wong lanang ya dhek tersinggung. Aku sedih Mas Gareng. Lho Cak. Piye? Tolong aku ya Mas. Aku kok mulai bareng kowe ya Mas. Aku dhewe nunut kok. Wah dibarengi. Kudune ki ya romantis iya ngono apa piye? Iya tombokno wong nunut tombok nunuti iki lho. Ya ora apa-apa gonseng mburi ya ora apa-apa. Aku sedih Mas, tolong Cak, aku. jenengan ki ya mung meneng ngene iki tok. Aku santai kok. Aku iki takon biasa ngono sing penting mulai nggo dhuwit ngono. Yen ngono mbok dikeki bandrol sak. Ayo kei rego sisan. Ayo Nduk, terusno Nduk. Hakarono karenan margi Ulon kene dawa. Napase panjang iki ngandhake iki sing digandrungi Pak Anom lak perkara iki napase dawa kuwi. Oh. Petingane iki napase dawa yen wis rampung mesti bar ngono ki. Enak tenan. Wah, cilik iki wae sapa to mbok iki ganggu. Ya ampun. Oh, Mbak. Kacamata. Ndi? Apa to, Kin? Oh, mbekmu to? Lha sing salah kowe, kacane ning kene kok matane ning kono. Mas Gareng, sampean kira menghargai iki kacamata larang eneng isine lho iki. Sekti banget lho. Anane wong wedok do gandrung ki mergo kacamatane Cadiken iki sembrono. Cadiken arep nganggem iki sembah dhisik lho. Iki kacamataku. Diuncalke ngono wae. Kok diuncalke kan beda karo kacamatamu. Seri. Dagelan kok budrekan. Aku iki ora tau ngerti wong wedok ayu piye. Wis ngerti kasuarane dawa entek ditilik ngono ngene-ngene. Kuwi ora tau ngerti wong wedok ayu piye. Apa bojomu ku elek? Lho bojoku ki takoni elek ning polahe lak alus. Ora kaya bojomu ayu polahe. Mas, aku aja ora. Ngono kok bojo sing ngendi? Aku ora ngene-ngene kuwi mau. Lho bojone Cadiken ra aku. Panas atine iki. Wis to, Reng. Tulungono aku, Mas, aku sedih. Lho bengi iki wae aku golek tulungan kok. Ya, iki sing medhit, Bu. Lanjut. Nggih. Ngopo tak mundur-mundur wis bener apik mau. Terus langsung cek aku tak nelpon. Hei, ambulan teko. Tiu. Ora ngajar dipirsani sesepuh-sesepuh yamene ditokke. Ditokke piye? Lah iki Lah bar kowe terus enak tenan. Senenge. Sinopo
engko ning omah. Uti lah iki. Lah ngopo? Engko ning omah ora iso ngisil-isili. Lah kok bojo-bojoku dhewe sah. Ter ya gur jagongan biasa ra ning apa-apa kok. Kowe cekikian ngono iki aku keri. Sing keri nang kono lah. Aku ki ngono kok. Ayo kayo. Nanti Yo ning kene wae. Kang tumrap ning tanah. Ki ngopo? Ayane kumat. Ngopo dadak ngene? Roman cara. Tak kira arep anyang-anyangen iki. Roman cara wayang kok. Kang tumrap ning tanah Jawa agama hagemeng haji lebonmu dina iki bayar. Bayar dina iki. Lho kowe iki kok ora kelingan to, Gen? Lah piye? Lebonmu dina iki bayar ora kowe? Lah wingi sing digo pijet wong loro kuwi rak lebonmu. Wingi ngejak ning Siatsu. Wah, kurang ajar. Dawahipun menapa, Mbak Eka? mong seliramu dadi mamane kalbu pinterna kang kakon malemu malemu yo tansah eling naga rasaku tansah sumanding rina wangi aku tansah bojone Dikin to. Lah nggih. Nah iki ngerti. Pilih endi reng? Ora pilih. Mangan sego apa mangan ketan gareng? Ketan. Iya.
pilih endi reng rabi rondo apa rabi prawan gareng yen kon milih cak yen kon milih rabi prawan kok rabi prawan enak era karuan sebab apa sebab rung pengalaman yen rabi rondo enak era spiro sebab apa sebab wis kulino ya kaya ayo lah enak lho Bener. oh gitu jenenge pengakuan ya. iya wong jenenge hobi pilih dikit tekok lho ya takon Ya. nembang iya nembang ya Nembane ya suaramu ki mbok sing apik ngono lho Lek. lho wong pancen wis kok pilih dikit mangan ketan apa tahu petis dikit yen aku milih reng aku milih tahu petis pilih dikit rabi setan apa rabi iblis dikit rasuti Pilihan. rasuti rabin dhewe Ngonyok kabeh. enak lho Kin enak piye ora ketok kabeh kok ini wong takonmu tak jawab kok saya tak takoni ora gelem ya jawab tekomu ramutu teko lho kok ramutu kepiye rabi setan apa rabi iblis pilih endi reng Apa? mangan ketan apa man tahu petis gareng yen kon milih cak yen kon milih mangan ketan pilih endi reng rabi setan apa rabi iblis yen kon milih cak yen kon milih rabi mantanmu wis ratoto kan kakean apa ki guru wilangane kakan siji pilih mantanmu kakan siji kan Ya terke tembangi malih. Mas. iya Oke. nggih heeh ayo wo jaluk di Ana sing ngersake bajing luncak. oke kok kaya wayang simpingan ning kene jejer-jejer wayang simpingan yo gene kene wayange Bayu ki tuwa-tuwa ngene iki lawas-lawas ini kolektor kok duwe wayang kaya ngene iki nyolong Wah ora umum Mas Bayu kagungan wayang lawas elok. Bayu nyolong ndi kok wayange apik-apik Oh, nyolong piye le tukuke klarangi kok. Ngono ki piyayi ya awase ra jamak nggur wayang di Permadi siji tak tokke nggon HP niku wis konangan ngono pokoke kula suwun Mas. dadi keterangane wayang ki saya tua saya larang to Mas Lah ya nonton Iya. wayange. lawasan ngono ki larang ya Ya nek Mbok. ngene iki anu bojomu lawas ke ora caturan gini iki mau Pak Danar ngendika nggih Pak Danar Pak Santoso Dolah Danar Hadi nggih iki arep gawe apa cetakan kanggo ukiran batike kuwi batik gareng Oh, batik gareng. iku sebute batik gareng Danar Hadi iya syukur-syukur nggih ya mulana bengi iki kowe bar kok kene ora sah mulih ora sah dihapus heeh kuwi raimu sesuk arep ditemplek-templeki kain ning Dene danar Ken, Heeh. sadurunge iku lak kudu dimal sik. dimal Lah, nganggo bayangan sik. Iya. Nganggo raimu sik. Mengedan. sak dingin nggih nika bapak-bapak saking wagon Nggih. kersakaken bajing luncat Wah. jaipong ingkang nyekar Mbak Ika. wah cocok niki Nggih, sing senengane Pak Pujo Nggih, sing loncatke kula nggih bajinge nika nggih, Cak. oh iya Aku aja muni, aja nganti aku muni bajingane lho. Wingi aku ketrucut muni bajingane. Kadung metu apa ya tak wulu. Mbak Ika, Nggih, bajing luncatipun slidro apa pelok? pelok. Oh pelok. nggih Tak kira sing slidro sing luwih angel. Sing gampang mawon. Kae gampangan kok. Oh gampangan. wah apik tenan dan suara Oh urung ngomong jare. urung to iki Kupinge bosok.
diselani pengajian Mama Dedek. Kok pengajian Lah, di Mama Dedek. Oke. Bu Yayu. Oh, Bu Yayu lah yo. Bu Yayu. Bu Yayu. Mama Yayu. Bundane anak-anak. Gunung Sumedang ketunjang Talaga Rekawaya narung becik di tengah gua dunungan. Tapi karepe kuwi tak dikit. Belas. Padha. Ora iki tegese apa? Tegese Heeh. sekali merdeka tetap merdeka. Oh ki ya rada koplak cah iki. Nembang kok ora ngerti tegese kuwi iki. Wah. Kok tak SMS. Ah. Yo engko mulai bareng ya dadak tekok-tekok iki lho. Aduh ning cengkareng mlaku mekekek. Apa si gareng utangi akeh. Iya. Dari Kesane kaya anyang-anyangen. dari Darsini senenge Raja Mak Endi? Mersani tok. Endi? Darsini Mersani. Bebas tugas kok iki kok. bebas tugas. Mersani tok. Aduh. Terima kabaya ngancik di negara suhu Kayak bulan lewat ya. Iya. Elok. Bengi iki Pak Anom nganu nimbali cah yatim piatu di kelompok. Ndi. Kayak seragamnya abang-abang. Saka catering. Catering kok ya. kuwi. Oh, begawe catering toh? Catering. Tak kira yatim piatu. Wonge angger matane cadok. Nek cadok ta. Ya. Ya wis kene wong lurun. ayo Wis tak ta, Bu? Wes. Oke, ayo. Bonange buka. Aku nganu lho, gungan lho, mosok kembarane ning kene kok sing siji ora ning kene iki lho. Sing ndi? Kembaranku. Kembaranmu ndi? Bayu. Kembaran. Putrane Pak Anom ki Bagyo Bayu. Oh. Lah ning ndi to bocah ning ndi? Tening kono le. Ora, wah malah wis ninggal iki gudeg cakar iki. Urung buka. Yo. Sapa sing nembangi?
Ning kene ora piknik kok. Bajing loncat. Bajing loncat. Gentenan. Astana. Aduh. Hati lemah. Narusan hati Duk Deni gitu tendangi deh, iya deh.